Candhi Tikus. Iki jenenge Candhi Tikus. Ancen jenenge ngono ya, Cah. Nek tikus tontong, iku sampean sing gawene glimbang-glimbung ngentekke segone mae karo HP-an. Candhi Tikus iku candhi peninggalan Mojopahit sing dumunung nang Desa Temong, Trowulan, Mojokerto, Jawa Timur. Jenenge tikus merga biyen sadurunge digali, candine kebak tikus kaya gedung DPR. Wangun asline petirtaan, dudu candhi sembayang, mengko kelelep soale ngisore banyu. Fungsine kanggo pemandian suci. Duduk Mbak Suci ya, Cah. Wong jaman Mojopahit biyen adus lan sesuci nang kene sadurunge mlebu candhi gedhe kaya Candhi Bajang Ratu. Dadi iki kaya kamar mandi kerajaan jaman biyen. Dadi jeno mbok gawe bluron. Tapi ati-ati gatelen mergo akeh lumute. Wangun candine kotak kebak banyu. Ambane sekitar 40 kali 40 meter. Luwih ombo tekan omongane tangga sing senengane rasan-rasan. Nang tengah ana bature sing isine arca lan pancuran. Kenek gawe bentukno sirahe Bahlil. Temboke ngisor banyu, motive unik, Cah. Dadi yen banyune penuh, candine ketok separo wae. Saiki wis diresiki, dadi resik lan apik dienggo foto. Wis glowing, Cah, candine. Saiki dienggo apa? Saiki Candhi Tikus dadi cagar budaya lan wisata sejarah. Akeh wong sinau lan foto-foto merga pemandangane unik lan ana sing pacaran kejebur kapok teles terus nglosor. Kene apa sih candhi kok mesti kependem? Ancen biyen sengaja dipendem ben sejarah bangsanane kene ilang. Gampang dijajah alus amarga kepinterane medun. Dadi ra usah heran nek akeh wong pinter disingkirne. Wis sakmono sik ya, Cah. Bahasa gampange, Candhi Tikus adalah kolam renang lan tempat wudune Raja Mojopahit biyen. Bude matur suwun nggih sampun mirsani. Monggo di-subscribe lan komen kritike nggih damel ningali candhi-candhi liyane.